Mitra Baru. Napa? Sing penting goyang, sing penting goplo. Napa? Apa iku? Nggih. Warung pojok, nggih. Santri pekok, nggih. Narayana warung pojok, santri pekok. Dikoplo, Mas. Bye.
Boyo bunda nggih. Wah. Matur sembah nuwun bunda. Belum lah bunda. Samboyo nggih. Terakhir nggih. Ngapunten nggih terakhir Bapak. Liwung samboyo. Thank you.
semanten saking campur sari Citra Baru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.